Gusik. Wah, Durna bapakku. Werkudara piye? Dasare apa? Lan sebabe apa kudu nganggo banten? Padine Bagong. Perkara dasar sebabe aku ora ngerti. Aku mengin entuk sasmita saka Danyang Semara Bumi. Sing tunggu ning pojok beteng Wetan Kulon. Mau kidul kulon. Ha, ndeng kidul kulon. Karang Danyang iki nyok pindah-pindah kok ora tetap kok. Wah, ning pokoke Danyang, ketok masilir kupingku. Wah, adem iki cetha nek kuwi laku ning Danyang. Wah, ora sababe, nek pancen kowe kepengin Bayu memulai ya jangka. Ana ing omahe Bagong takoni Bagong isih gelem melu Pandhawa apa ora. Dikandhake nek Bagong iki kudu dadi syarat timbuling para Drupadi. Ngono? Wah, Bagong. Bagong. Bagong kuwi abdi Pandhawa. Nadyan wong wis rogal-srogol. Nanging Pandhawa wis keputangan budi karo Bagong. Pandhawa tau tate dimong karo Bagong, digula wentrah karo Bagong. Apa Werkudara bakal mentala mateni Bagong? Nek perkara le mentala karo ora kuwi aku ngerti dhewe, kowe ora bakal mentala. Ning kowe iso nggunakake srana-srana. Merem dipet rasa weruh Bagong, terus sikilmu tak uncalke kena sirahe Bagong pecah wis pisah. Bagong mati. Ditelusur sapa sing miwiti jebul wonten sing blakake nek sing dadi tuk sumbering perkara Begawan Durna. Mongko teng mriku wonten Sencaki. Sencaki nyaut glugu goleki sampeyan. Ajeng dandani omah napa? Mboten. Nggawa glugu niku ajeng ngepruki sampeyan. Ah, mboten mawon. Niku ora karangan sampeyan. Karangan kula karo karangan sampeyan niku wis beda. Kresna ya bingung Pandhawa tekaning pati, ponakan tekaning pati. Kresna ora duwe kanca. Kresna ora duwe ruang. Kresna ora duwe sedulur. Dadi ratu ora duwe kanca, ora duwe ruang, ora duwe sedulur niku sedih atine. Wong sedih niku kembange lara. Wong lara niku kembange mati. Ah. Pun sedaya bakal tekaning pati. Kabeh mati, Pandhawa mati, Kresna mati, ponakan mati. Terus sing teng donya ming Kurawa. Kurawa, nggih. Kurawa ya sedih ranti kanca. Kurawa do sedih kabeh. Wong sedih kembange lara, mantekaning mati. Mati Kurawa. Ming kantun kula, sampeyan ya sedih ranti kanca. Ning kula tetep seneng. Sebabe bendina numpak jaran ngalor ngidul. Ora ana wong ganggu. Ah, merdeka. Kula sawu kok sampeyan dhewe sing arep golek seneng lho. Nyatane ngoten kate, Pak. Wangsung monomadi luwih ana sasminaning sun jagat wasisaning Upacara. Paman Mlasa Senar ayo ndadekake kagiat Bekri Resi Paman manira pije enten ngajengan manira Paman Patih Arya Sengguni. Paman Mlasa Senar kawula nun nggih anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan. Sareng kula tampi timbalanipun Madu Kendra ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjaring alun-alun katemping samirana kumiti racaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggir. Wanter sabda pangandika Paduka kepareng abdi cumadung dawuh kawula nun nggih anak Prabu. Paman Mlasa Senar nggih. Kadiparan hangresi Paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting negari Ngastina. Paman Mlasa Senar menawi Paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapya karo luguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Medhahipun para abdi Petruhit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang
sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun paman Blasa Jenar nggih ndadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ingkang putra Ngastina pagaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggonira ngadhep ngarsaning manira paman Patih Blasa Jenar kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing ngabdi kepatihan namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ing ngabdi kunjuk sandhapada paduka anak Prabu kula tampi dawuh sami-sami paman Blasa Jenar kaprayogakna anggonira ngadhep ngarsaning manira paman Patih Sengguni kawula nun sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu Ngastina bapa Bandurna bapa ing Sukalima Sarawu paduka kula ngaturaken karaharjan rawuh ngandika bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina bapa Bandurna bapa ing Sukalima astaka swala sila berdaba swalu gimbal sumorante hawela welaha nun inggih nger tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima mangya widada niskala sawanipun ing bapa nir ing sambi kala durga mendhak kala sirna nama kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina ngger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos ing manah bapa Durna mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing Sukalima ngger kawula naknan Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datlaya Praja Ngastina Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nun nggih Yayi sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka ing Awangga namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka ing Awangga kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nun sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Raka ing Awangga Yayi Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakna guna ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarma lho diwaji sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarma dene lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina wis datompo sira Yayi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Waratakna mring sagung kadaningsun para sata Kurawa kang bodhang gandung sebo lan tatanan para wadyabalaja ingkang padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan Kartomarma lho iki menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana wangsul ngersanipun paman Blasa Jenar bapa Durna miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadana dene dinten samangke kula wantun hambaya ngirawuh jengandika sami wonten Datlaya Praja Ngastina bapa Durna paman harya kepatihan apan menika sanes dinten pasewakan ingkang mirunggan lan saben dinten dipun wontenaken madyaning negari Ngastina nanging kaselakna toling raos daya-daya kula nglempahaken sangganing para sepuh mila menawi wonten lebatipun ingkang putra pun Duryudana sewu-sewu kalapatan kula mugi diagung pangaksami paman Blasa Jenar bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang bapa menika gesangiyup wonten ing pepada paduka anak Prabu ing Ngastina jernyatanipun kula menika sampun kadhapuk minangka Wrangkanata ing Ngastina mila menawi wonten bot repoting penggalih paduka menapa malih bot repoting negari Ngastina sampun malih tokati mbalaning Wancirina nadyan kadhawuhaning Wanciratri ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala tartemtu tansah mastuti sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina
Milingging saking menika nggih gandeng ingkang bapa sampun kepareng sowan mugi ambabarana menapa ta wigatosipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bene lan adat ingkang sampun kepareng ambabarana ingkang sejati dhateng ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu ing Ngastina. Oh semanten ugi ing bapa ing Sukalima nggih kados kula gelak lampah kula daya-daya prapteng wonten ing Datu Liha Praja Ngastina pangajaping manah tan boten wonten sanes kejawi namung enggal kula nampi sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina. Gandeng samangking bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datu Liha Praja Ngastina tumunten ambabarana dhateng ing bapa ing Sukalima mugi kepareng suka paring dawuh. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bener adat ingkang sampun. Ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Anak kula anak Prabu Duryudana. Yayi. Semanten ugi kula ingkang ngraka ngawangga. Mboten wonten sanes kejawi namung tansah angrantu sabda pangandika paduka Yayi Prabu. Mugi kepareng enggalih ambabarana sejata sing pasewakan menika wonten paridamel menapa Yayi? Yayi Prabu ing Ngastina. Longlong rambyang linggang driya Rewang Candra katawengan sumo ing dias katu ritan limut kabiyataning rojit ram remendri ya ma nawum kekunging bang wisesa Pamanarya wonten dawuh nggih anak Prabu Bawaduna wonten timbalan nggih Kakang Prabu Garwa ing Awangga wonten dawuh Yayi rinten panteraning dalu kula menika mboten badhe saged pisah kalawan anggen kula tansah angen-nam dhateng kawontenanipun kadang kula para Pandhawa najan jagat menika sampun sami nyebat yen utawisipun Kurawa lan Pandhawa menika sederek tunggal Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptwarga monggo angenipun sami badhe mestani ning tumrap Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru munggo ing cangklaan Pandhawa menika kula anggep mengsah kula piyambak gumlaring jagat menika boten wonten ingkang kula anggep mengsah satru bebuyutan kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa mila slaminipun menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang gesangipun Duryudana menika boten badhe ayem boten badhe jenak tuwin boten badhe kepenak manah kula rinten pantaraning dalu tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa rina wengi ati kula menika tansah dipun gegasah dening para Pandhawa inggih bab samukawisipun boten ateges negari menika kula namung minangka dados dapur Ratu Wakil nanging sampun sebar wonten ing jagat
bilih Duryudana menika Nalindra Ngastina. Duryudana menika Nalindra ingkang menang gadhahi panguwaos tumraping negari Ngastina. Ewa semanten nadyan sampun kula tetepaken wonten ing manah menawi kula menika Nalindra Ngastina ewa dene tansah gumana musik wonten manahipun Duryudana menawi ngantos Pandhawa ngucik dhateng negari Ngastina. Tan wurunga negari Ngastina badhe wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Mila mboten maneh mboten mukal menawi pendak-pendak kula ngawontenaken parepatan, pendak-pendak kula ngawontenaken pepanggihan. Pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan madaning negari Ngastina ingkang dipun rembag mboten wonten sanes kejawi namung Pandhawa. Kados pundi srananipun Pandhawa sageta cupeta umuripun enggalo sowan dhateng panguwasaning Gusti. Kados pundi Pandhawa enggalo tekaning pati sampun ngantos gegasah dhateng manah kula. Mila mboten benten kaliyan ingkang sampun girembag wonten ing madyaning pasewakan ingkang sampun kepengker. Dinten menika kula ngempalaken sangganing para sepuh inggih namung badhe kula kanthi supados sak mangke sageta damel srana, supados sak mangke saged dados jalaran sirnanipun para Pandhawa. Kula mboten kepengin Pandhawa lana urip wonten ing jagat raya. Mila dinten samangke kula aturi paring pangandikan baka setunggal. Kawiwitan saking Paman Harya Sengguni Bawadurna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga ingkang kula anggep srati kula, ingkang kula anggep pini sepuh ingkang saestu njombani sarta nglabuhi dhateng pun Duryudana. Kula nyuwun supados dinten menika pikantuk karti sampeka ingkang sae supados samangke Pandhawa sageta cupet umuripun gumelar wonten ing jagat sageta Pandhawa tumunten mapan wonten ing neraka Yamani. Awan wonten dawuh nggih. Monggo kula aturi paring dawuh. Miturut Paman Harya Sengguni, srana menapa malih ingkang kedah kula ginakaken supaya Pandhawa ndang cupeta umure, supaya Pandhawa ndang modar aja nganti urip wonten ing jagat raya. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Paribasang sampun ketelasan pemanggih, anggen kula munjuk atur ngersa paduka anak Prabu Ngastina menawi ngrembag babakan para Pandhawa. Utaminipun ngrembag babakan perkawis pejahipun para Pandhawa. Nuwun sewu. Paduka sampun priksa piyambak, sampun marambah makaping-kaping anggen kula damel srana pejahipun para Pandhawa. Ewadene Pandhawa mboten nate saged dipun krenah cintrakanipun. Pendak-pendak Pandhawa dipun budidaya cintrakanipun malah waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, tegesipun malah pikantuk kanugrahan. Pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun malah kinayoman dening panguwasaning Gusti ngakarya luka. Nuwun sewu nggih, lupya ingkang sampun kelampah. Sampun kaping pinten kula menika damel srana pejahipun para Pandhawa ewadene bab cabar gagar wigar tanantuk karya. Nalika Bratasena kula cemplungaken wonten ing Sumarupas. Mboten pejah Bratasena malah pikantuk tirta rasa kundha kamulyaning jagat. Sinten ingkang saged ngunjuk setunggal kendi menika kekiyatanipun wuwuh 100 gajah, mongko Bratasena kelampahan ngunjuk 8 kendi. Ateges kekiyatanipun Bratasena menika menawi sampun murka. Kekiyatanipun sami kalian kekiyatanipun 800 gajah. Menika nggih. Nalika Bratasena kula loropaken wonten ing Wanamarta supados babat wana pamrikula supados dipun pejahi dening para bangsaning Jim berkasaan. Nanging Bratasena mboten saged pejah, nanging malah pikantuk negari Ngamarta inggih negari Ngendraprastha. Nalika Bratasena wongsal wangsul dipun jangka pejahipun, jernyatanipun Werkudara menika dados kekiyatanipun Pandhawa. Nanging nuwun sewu, pundi ingkang kelampahan? Mboten wonten ingkang kelampahan. Malah ingkang mestinipun kedah menawi dipun petang sarana kamanungsan kudune tekaning pati. Nalika Pandhawa mapan wonten ing kutha Pramanakati, wonten ing Bale Sigala-gala, wonten ing Waranawata.
mlebet wonten ing pesanggrahan dipun besmi mawi geni ingkang murup mangalat-alat tepung gelang kekalangan mboten wonten papan kinarya lumajar mesinipun menawi petanganipun lumrah Pandhawa 5 mati Pandhawa 5 musna mati wonten madyaning bale paleremanipun para Pandhawa nanging nyatanipun cobi ing atasipun dipun obong lor kidul wetan kulon kok mboten saged pejah ewa semanten malah mulya ngawibawa wonten ing wana ngeka cakra menika ateges nuwun sewu kanthi srana menapa kemawon Pandhawa menika mboten saged dipun pejahi Pandhawa menika mboten saged dipun krenah cintrakanipun menika ingkang dadosaken bingung manah kula ing atasipun Pandhawa menika jalma lumrah Kurawa ya jalma lumrah padha-padha tulasing Begawan Wiyasa ning kok bedane bumi karo langit yen Pandhawa persasat kaya diayomi dening sing gawe urip yen Kurawa persasat kaya dikiwakake karo sing gawe jagat nah ingatun saged kula sebataken sing boten adil menika boten kok titahipun sing ora adil sing kuwasa mangkir miyin nggih mangkir miyin sampun kesesa nglepataken dhateng ingkang kawasa nyuwun pangapunten seklimah pangendika panjenengan nglepataken dhateng ing karya jagat menika mangke menawi Gusti paring bebendu dhateng negari Ngastina ingkang ngraosaken boten namung panjenengan piyambak nanging kawula sak negari Ngastina nderek ngraosaken sampun ngantos panjenengan nglepataken dhateng ingkang kawasa nuwun sewu menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun lajeng kula kedah kados pundi srana menapa ingkang kedah kula tindakaken nuwun sewu lenggir janjanipun menawi kula petang-petang wonten mriki menika wonten tetiyang ingkang mestinipun saged damel srana pejahipun para Pandhawa dasar sampeyan opo matur ing kaya mekaten mergi Pandhawa menika dados siswanipun guru menika mesti ngerti dhateng keringkianipun Pandhawa ewa semanten menawi ngrembak bapatine Pandhawa kok saur manuk kemawon boten munjuk atur kemawon boten nuwun sewu menapa inggih saged dipun wastani nek tata lair piyayi menika ceciklu wonten Ngastina ning batin ngemuli karo para Pandhawa tata lair tresna karo wong Ngastina ning batine ngrangkul karo para Pandhawa buktinipun ingkang dipun rembak patine para Pandhawa wong dheweke ngerti keringkianing para Pandhawa kok tanpa matur tanpa paring pangandikan niku ateges wisuh lumuh ngentasi perkara kosik Depate kosik sabar kandhak bleguduk suwanu gembel sumarante hawela Kakang Durna nggih ora usah dadak mbok sebut mboten samang sebut jenenge ora usah mbok arani sing jeneng wong tua kaya kula niku mang balang liring mawon wis krasa kok Depate mang lirik mawon kula iki wis krasa merga wong tua niku perasaane peka heeh nggih sampeyan krasa kena ngapa sampeyan krasa kok ra munjuk atur merga kula bingung sampeyan Pandhawa menika murid kula Kurawa menika siswa kula apa ya wangun apa ya bener ing atase kula menika guru lah kok kula mbelani salah sijining siswa kula menika mangke disebut guru sing ora iso digugu lan ditiru kula menika kudune tresna karo Pandhawa ya tresna karo Kurawa pengajaping ati kula menika rinten pantaran dalu sing kula goleki mung kepengin Kurawa karo Pandhawa ki bisa ana rukun aja padha pregejegan aja padha bentak sirah niku kekarepaning wong tua nuwun sewu nggih pripun sampeyan duwe gagasan kaya ngoten kena mawon ning sampeyan sakniki kudu krasa sampeyan sakniki mukti teng pundi teng negara Ngastina isa entuk brana picis pangkat derajat sapa sing peparing anak Prabu Duryudana sinuwun Prabu Dastarata tegesipun sampeyan urip niku urip merga mukti teng negara Ngastina mestine nek wong iso ngrasake mukti teng negara Ngastina niku labuh labet karo negara niku wis sak trepe ning kenging menapa sampeyan mboten labuh labet tumraping negara Ngastina mangke liyen to nek Ngastina niku ketekan parang muka ana wong sing arep njongeng kawibawani anak Prabu Duryudana Durna niku mang dokok marep kula mati kinarya adeging kanandhanipun anak Prabu Duryudana kula sago kula mati aja kok ming dadi batang dadi bledok si bleget apa
Waton dadi cagak tuwaing anak Prabu Duryudana, kula sago. Ning nuwun sewu, nek perkara nglabuhi kok mateni murid kula sing kula tresnani para Pandhawa. Nuwun sewu lho Dik Patih, niku sanes pakaryan kula. Boduna. Mangken dawuh, Ger. Menawi jengandika boten saged lan boten purun damel srana pejahipun para Pandhawa, dinten samangke saged kula wastani. Tata lair Bapak Durna menika nderek kula ning batin sampeyan iku mungsuhe Duryudana. Mudhar ora. Ya. Wong ki saiki didelok muktine nendi, le peparing sapa, ya kudu manut karo sing peparing. Ora kok njur sak kepenake dhewe. Nuwun sewu nggih menawi dawuh ngaten menika, manah kula bingung. Boten usah bingung. Ajrah kalian melaking Jawata, Duryudana sing nanggung. Nek ana dosane, ana lupute sing kudu mangsandhang, kula sumpahke teng jagat manggawe karti sampeka piye carane Pandhawa tekaning pati. Nek ana dosane, ana lupute, kula sing nanggung, kula sing ajeng nyaur sesuk upama kula wis tekaning pati. Niku nganten niku saniki mangendika. Ora oh. Pendhita Komeng oh. Oh nggih. Bila dinten samangke kula aturi paring dawuh. Sampun wigih ringa-ringa kula mbetahaken karti sampekanipun Bapak Durna. Kula mbetahaken keringanipun para Pandhawa. Kendas malu gempol manyar-manyar cuk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Nuwun sewu lho, Ger. Inggih kula badhe matur namung semunipun estunipun menika cengkah kalian batin kula. Wis ta, rasan dadak werna-werna. Gek ngendika keringkiane Pandhawa kuwi menyang endi? Dadak cengkah ro batin pun gek paring pangandikan. Oh inggih Dik Patih, nggih. Ya abot tenan wong suwita menika nggih, Dik. Nggih. Kudu iso ngerti sarta kudu iso ngaturake dharma bekti ya. Ya. Kula lakoni kaya ngeten iki mergo nggen kula tresna karo wong negara Ngastina. Kula lakoni kaya ngene iki mergo kula tresna karo para Sata Kurawa. Eka. Oke. Kula ajeng matur. Nggih, ngaten. Kakang Durna niku kudu sing tetep tangguh-tanggun. Pun sewu, Ger. Pandhawa menika menawi dipun prail utawi dipun pisahaken menika mboten saged pejah. Amargi Pandhawa menika gangsal kekiyatan ingkang mboten saged dipun pisahaken. Mila menawi kedah mejahi para Pandhawa menika sareng 5 cacahe. Upama Werkudara menika dipun pejahi piyambak, oh mboten badhe saged pejah. Kanthi srana menapa kemawon mboten saged pejah. Pandhawa menika 5 cacahe. Ngaten? 5 menika setunggiling angka ingkang sanget ageng tumraping daya kekiyatan. Dasaripun wonten negari Ngamarta menika panembah 5 menika sanget dipun tindakaken dening para kawula sak negari Ngastina. Turta dasar negari Ngastina menika ugi utawi dasar negari Ngamarta menika ugi 5 cacahe. Mula nek 5 menika dipun prail-prail mboten saged isa. Ning nek 5 menika sareng dipun pejahi menika badhe dados sarana pejahipun para Pandhawa. Terus carane piye? Sampeyan mangparing pangandikan nek 5 cacahe niku carane pripun? Ya Pandhawa 5 cacahe kuwi dikrenapatine, dikelumpukke. Ning endi ning alas apa ning segara? Terus dipateni bareng. Monggo 5 ning Pandhawa kuwi duwe kekuatan dhewe-dhewe. Pancen bener Dik Patih. Kekuatane Pandhawa kuwi luar biasa. Sing barep ya kuwi anak Prabu Puntadewa. Wong sabar sak donya iki sapa sing nguli anak Prabu Puntadewa? Sapa wong sing ikhlas sak donya iki sing nguli anak Prabu Puntadewa? Ah iki aja kok dijaluk bandane. Dijaluk patine wae. Nek kanggo kabunganing wong liya, nyawane diwenehke dening anak Prabu Darmakusuma. Nggih. Aja kok dijaluk patine, dijaluk bojone wae dikeke kok. Mergo kanggo kabagyaning wong liya, dheweke ikhlas lahir batin, ora grundel, ngono. Aku tawar njaluk kok. Oh. Ming ra penak atiku. Nggih. Nika napa-napa diwenehke wong ikhlas wong sabar. Nika kekuatane ning gone ikhlas lan sabar. Nika mboten ngungkuli kalih Sinten Prabu Darmakusuma. Mula kalau kengrat padha ngundangake nek anak Prabu Puntadewa meniku getihé putih. Oh. Sami kalih kula. Nggih to. Nggih. Ngaten? Terus Werkudara. Werkudara niku nggon kasantosan, nggon kekuatan. Ngaten? Werkudara niku nggon kekuatan, nggon kasantosan. Sapa sing kekuatane ngungkuli Werkudara? Kula tak takon. Kula 100 cacahe kemawon menawi dipun tanding kekuatane kaliyan Werkudara menika mboten ajeng isa padha. Ngaten?
Sapa Kurawa sing digdaya kaya Werkudara, sing santosa kaya Werkudara? Mboten wonten. Sing jeneng Durmagati niku bedol telawe dadak duyuhi sik kok. Nggih. Ming bedol tela lho. Werkudara dasare wis ngombe tirta rasa kundha, kekuatane 800 gajah. Nek wis ngamuk Werkudara niku mboten wonten sing iso mambengi kekuatane Werkudara. Niku nggon kasantosan. Tur dasare Werkudara niku kejaba kasantosan, wonge doko kau ora tau basa, ora tau tata krama, ning lair batine suci. Werkudara nika resik atine. Nggih. Saniki Janaka. Terus keringkiane Werkudara niku nggih napa? Mungkin dening ngomong keringkiane kok wis tekan Janaka. Keringkiane Werkudara niku wonge ora tau nyelaki dawuhing wong tuwa. Tansah ngajeni karo dawuhing wong tuwa. Werkudara niku nek didhawuhi napa-napa mesti manut. Werkudara kowe mlebu alas kono. Ning kono ana kaya ngene. Lebonono, golek ana, mesti sendika. Nadyan janjane dheweke durung ngerti, ning merga madhep manteping musik Werkudara, linambaran percaya. Ya merga percaya lan madhep mantepmu iku napa sing digoleki iso kasembadan. Oh, ngoten. Nggih, niku Werkudara. Mula nika nek dithuk karo wong tuwa kaya kula, kaya Sang Mahatmarsya Wara Bisma, kaya Sang Begawan Wiyasa. Wah, Werkudara niku manute ra jamak-jamak. Kandhane mah lho kula niku ngedongi kok. Lah nggih kula ya ngomong tenan. Lah saniki Janaka. Janaka niku kekuwatane teng pundi? Janaka niku kekuwatane nadyan nika lancuring jagat langing bawana. Janaka niku Debya Sura Sekti Kalintang jayaning perang. Tinatan Mendadina Menter. Tinumbak bun buntung. Nggih, rasah kesusu Kakang Durna. Jame ngoyak. Oh nggih. Janaka niku aja kok nek ngamuk aja kok titah swantah. Dewa mawon wedi. Oh, dewa wedi. Ning Janaka niku duwe keringkian. Saben menungsa urip ora kalam padang niku sak sampur-sampurnaning menungsa niku duwe keringkian. Sing jeneng raka sampurna niku nek diobong entek kok. Niku tegese duwe keringkian. Nggih, nggih. Nah, Janaka niku keringkiane nuwun sewu lho, Di, mboten iki saru mboten ning mung karo wong wedok. Oh. Janaka niki tek mus, tok mis. Tok mis. Nggih. Janaka niku tok mis. Anggere ketemu wong wedok rada pripun nanti Janaka niku wah wis ora duwe kekuatan apa-apa. Arep nggawa panah, arep nggawa keris, panahe duncalke, kerise duncalke. Kaose duncalke. Terus nganten nika. Nganten nggih. Ah, mulonten keringane dhewe-dhewe. Mula nek Janaka nesu niku ora usah kuwatir, Janaka Nesu niku aja dipethukke kanggo otot, kanggo okol. Ning cukup digolekke piyai putri. Oh. Sing pas karo kekarepane Janaka. Ngoten nggih. Nggih. Terutama Janaka niku seneng banget karo sinden. Oh. Sing rada tuwa bathuke amba. Awake cendhik. Ngaten? Nggih. Niku Janaka seneng banget. Mula Janaka niku mboten nate keri mesti tetek teng Natayudan. Oh. Mergo ngenteni Betari Setombok. Setombok. Nggih, nggih, nggih. Niku tenan kok kula mboten gawe-gawe asli. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Niku Janaka keringkiane. Nggih, kula ngertos. Kula Janaka niku gampang keblinger, Janaka niku gampang menggok dalan yen weruh wanita ingkang sresta ing warni. Ngoten nggih Kakang, mula ora mungkal nek Janaka niku bojone akeh banget. Lah, perkara Janaka bojone akeh niku aja manggagas Janaka niku wong sing ngongso karo wong wedok, wong sing seneng karo wong wedok mboten. Janaka niku pendak-pendak garwa putri, Janaka niku mengku garwa putri. Menika ora kok waton wong wedok, wong wedok iki iso ngunggahke derajate wong lanang apa ora? Wong wadon iki kedunungan wahyu tumraping wong lanang apa ora? Nek kedunungan wahyu lan iso ngggawe derajate wong lanang. Piyai putri menika mesti dipun mengku dening Janaka. Mula Janaka niku dadi lananging jagat lan curing bawana niku mboten lepas saking cinta kasih seorang istri. Ngaten nggih. Nggih. Ngaten. Niku asli Dek Pati kula mboten goro. Nggih, nggih. Syukur iso siji ae. Nggih. Ini ora ya ora masalah. Nggih, nggih Kakang Durna. Lah, ingkang pungkasan inggih menika Nekula Sedewa. Menika wong kembar. Matine kudu bareng. Wong kembar niku
kepenak ya wong loro, rekoso ya wong loro. Niku wis kodrating jagat. Nek sing siji kesandung, sing siji mesti ngrasake. Sing siji duwe lara, mesti sing siji ngrasake. Niku mang tonton, wong kembar pundi mawon sing ngonten niku. Nek ana sing siji lara, sing siji mesti ketok pucet. Arep ora lara ning ngrasake lara. Niku wong kembar. Nek sing siji mumet, sing siji yo ngrasake mumet. Niku wong sing laire kembar. Ngen kula wonten. Wong kembar niku sing siji lara, sing siji malah dolan. Niku kembar tenan mboten? Kembar tenan. Kula mboten ngapusi. Niku kembar saestu. Ah, ngapusi nek kembar tenan ya mesti duwe ciri gethek kaya ngono kuwi. Nek ora kembar niku ya tegese ora apa. Metune bareng lho. Oh. Nek metune mbaka siji niku tegese kembar ning kembar mboten asli. Tegese meng kakang napa jenenge iki? Kakang kawah diari-ari ngoten nika. Kok ngawur. Kula mboten saking kula lho Dik Pati saking mburi kula niki. Kul niku ya goblok ora. Kakang kawah ora. Kawah nggo blebeke kowe kuwi kamu. Nggih, sampean niku pendhita kok dadak noleh mburi barang. Kakang lali e. Nek kae njaluk dikandani malah diblusokke kula niki. Ah, pancen. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Pandhawa kudu dipateni barang. Nek mboten dipateni barang, Pandhawa niku mboten iso mati. Dijangka kaya ngapa mboten iso sirna. Saking lumayan bubuk repe langit. Menika nggih. Nggih, matur nuwun. Kakang Prabu Karno. Wonten dawuh. Wonten pangandika menapa ingkang badhe dipun ngendikaken? Bab perkawis menika kula namung sekedhap kemawon anggen kula badhe ngunjuk atur perkawis. Mayai Prabu badhe ngersakaken pejahipun para Pandhawa. Tumrap kula saenipun dipun kencang Bratayuda. Dipun tantang para Pandhawa supados adu atos sing balung kuleting kulit menawi cara kados mekaten menika samangke kula kinten Paduka Yayi Prabu kuwi badhe lega badhe kuncara asmanipun eman sanget ing atasipun Alendra-Gung Binathara badhe mejahi dhateng para Pandhawa kemawon dadak mawi karti sampeka tur langkung malih nuwun sewu lho Yayi ngendikanipun para sepuh ingkang sami anjenengi madyaning pasewakan menika kala wau tumrap kula mboten wonten ingkang leres. Tumrap Kakang Prabu Karno mboten wonten ingkang leres inggih amargi kegiatanipun Pandhawa menika mboten wonten Pandhawa kemawon nanging wonten kalih ing tansah anglambari kekuwataning para Pandhawa setunggal Koko Prabu Sri Bathara Kresna angka kalih Semar Badranaya. Menapa ta sababipun dene para Pandhawa tansah kiyat lair lan batosipun amargi tansah sinanding dening Kyai Semar lan tansah sinanding dening Sinuwun Prabu Dwarawati Yayi. Kakang Duna pripun Dewati? Nadyan namung seklimah ngendikanipun anak Prabu Ngawangga kok tumrap kula cocok. Jebul Pandhawa niku le sentosa ora kok perkara 5 cacahe ning perkara Kresna karo Semar. Oh iya lali aku. Lah rak tenan to. Oh iya ya. Ya bener Dik Pati. Ngendinganipun anak Prabu Ngawangga iki pancen bener. Pancen Pandhawa ki lek sentosa merga diampingi karo titising Sang Hyang Bathara Wisnu ya kuwi Kresna. Angka loro Semar Badranaya. Lah saiki mang goleki srana piye carane supaya Pandhawa iso tekaning pati. Pandhawa mati kudu bareng. Angka loro Pandhawa utawa Ngastina kudu iso gawe pati ning anak Prabu Kresna apa dene Semar. Yen ora loro kabeh ya salah sawiji. Ngoten. Nek ora Kresna ya Semar kudu mati. Nek Kresna karo Semar angel dipateni, terus kula tak takon, slanane mateni Kresna niku pripun? Angel. Lah nggih angel wonten carane mboten. Kula lagi wekah mikir. Mergo Kresna niku wonten sencaki nek ketemu kula wah. Kaya ketemu kowe bolu. Bras. Nggih. Nek takon Semar mati niku gampang mergo Semar ning derajat ping ngaceplik, derajat ping 8 saudon 3 saurupan. Carane mateni Semar. Nek Semar dijangka patine, dijujuk mateni Semar ora iso, Semar digawe ngenes. Carane ngenes Semar, anake sing dipateni. Wong ki nek arep gawe muring ing wong lanang siji dirusuh ya anake, loro dirusuhi bandane. Kuwi mesti menemuring. Oh, ngoten. Nggih. Petruk pateni. Nek Petruk ra iso dipateni, gareng sing gampang mawon. Wonge kuru, sikile becik, tangane cekot. Iku dikupeng Kurawa.
Arep mlayu nek dirasa gebuki sirahe. Mengke rak mati Gareng. Ya nek Gareng iso mati, nek ora iso mati Bagong. Bagong pateni. Bagong niku wong dlogak-dlogok nek omong sak penake dhewe. Ngaten? Tur niku ora tau nganggo petung. Bagong diapusi, Bagong timbali anak Prabu Duryudana. Diaturi sowan ing Negara Ngastina. Mengko kowe arep diparingi dhuwit Brana Picis, kowe arep dandani omahmu, arep tukoke kendaraan. Bagong mara tekan riki diokon ngombe racun. Bagong glecak cucuki modal. Nggih. Bagong mati, Petruk krungu, Petruk sedih. Wong sedih niku kembange wong mati. Nggih. Petruk sedih lara, diabetes. Nggih. Stroke. Dengkule ora iso ditekuk. Petruk mati ngenes. Nggih. Petruk Bagong mati, Gareng sedih. Kembange wong sedih niku mati. Gareng terus sirahe mlembung. Nggih. Mripate saya kira, saya ciut. Gareng mati. Petruk, Gareng, Bagong mati, Semar sedih. Semar terus jeblok wetenge. Ngampet rasa susah. Nuwun sewu. Kula nek ngrasake niku wong ngomong niku kaya gampang nggih. Ming waton iki lara, iki mati, iki lara, iki mati, iki lara, iki mati. Kok kaya kepenak banget. Penak banget. Ame ngomong kok. Perkara mengko nyata napa mboten niku gumantung karo sing do nglakoni. Perkara mengko Gareng iso dipateni napa mboten, Petruk iso dipateni napa mboten, Bagong iso dipateni napa mboten. Niku gumantung mengke padha budidaya mateni anak-anake Semar. Pun ngaten mawon debate. Niku pun dicok, pun dicok kudu golek patine Semar lan sak anak-anake. Nek Semar karo anak-anake mati, oh, Pandhawa ora duwe kekuatan. Pandhawa sedih atine. Wong sedih kuwi ora iso ngepake japa mantra aji jawa kawijayan. Pateni Pandhawa gampang ngene sirna Margalayu. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngakit nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda-kura reka giri-giri nanggana magawi glarira wang-wang nalika semanten Drwili bunemaning sang Begawan Durna nganti kaya grojogan tinampi sanggya ingkang samya gantung sebo madaning Daturya Praja Ngastina miwati nampi nata ing Astina Prabu Duryudana ing batos mboten adamel jenjem tuwin tentrem nanging malah damel saya kodhong penggaling nata Ngastina Prabu Duryudana mila datan mobat datan musik nganti kaya tugu Sinukarta nglenggahi sabda Brahmana Raja ngendika sepisan datan kena wala-wali kaya Wikresna tumamping dlancang seta nalika semanten kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana maten syukur kangge Gajah Medha Sukawanti lan kejawi namung sawanipun utusan sae negari Ngamarta nenggih satring Jodipati semawana satring Madukara Raden Werkudara wiwah Raden Arjuna ingkang dumrajak tanpa harapan kaya kaget kang samya mlati kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan
Sinawati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambrekanggem awita dencengan Pamanaryo wonten dawuh nggih boten pangling menika kadidine sowanipun kadang kula Jodipati kaliyan Madukara kasinggihan mekaten tumuli katimbalana menapa wigatosipun nggih paman lenggah ing mrayogi kono nestaken dawuh kadangipun Kakang Yai Werkudara Udararja Saprabanira Dimas Duryudana Kakang Guhya slamet tekaku aku ngaturake basa aku katura dikepenake nggone padha ngabiyantono saning anak Prabu Duryudana Kyai Werkudara padha kanthi raharja karna kakangku slamet bektiku katura tak tampa Dimas kok gati kalawan Bawa Durna ya pancen mengkono ngertiya yen wis ana telung candra hitung kulungguhaning dina samengku Drupadi Mbak Yuku ilang saka negara Ngamarta monggo ora ana baban kang mengo hondo kang sumendhe wis ora kurang-kurang nggonku nyebar wadyabala telik sandi supaya goleki Drupadi manggaken dhateng Paduka Bawa Durna borong anggenipun badhe paring mangsulan dhateng pun Werkudara oh inggih ngestaken dawuh kepareng kula badhe majengaken kula ngabiyantara kula semanggaken bapa ing saka 5 Durnaina panalingan lumajaring ratri lenenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing aku mari ditinggal dening Drupadi Mbak Yuku mula gandeng kowe kuwi Brahmana lan kowe tak percaya dadi guruku mestine kowe iso nuduhake menyang endi dununging Wara Drupadi Mbak Yuku Durna bapakku lole tu menehi kaya karo sing wedok kuwi dadi jalaran lungane sing wedok yo angka 3 sing lanang wis ora sentosa tegese piye wong wedok lunga saka omah mengko isine telung sasi kuwi ana jalarane ya kuwi males sing lanang. Males sing lanang tegese piye? Tegese mbah kapan aku ora ngerti sing lanang tau konangan. Bekasan sing wedok terus males lunga saka omah. Lho, kuwi jalarane wong wedok lunga saka omah ki kaya ngono kuwi. Yo. Ning sak ngertiku Mbah Arep ora bakal tumindak kaya ngono. Mbah Arep ki wong suci lahir batine. Mbah Arep kuwi ibarate menungso sing ora kelebetan dedusan geming pakartine Mbah. Turahe pira diitung nganggo driji cecak kadalula. Nek tiba cecak kuwi berarti ora lunga, ming nang jero omah utawa ndrek ning isor longan. Oh. Nek tiba kadal iku lho ndrek ning pekarangan. Mbok nek sentrong, mbok ning kamar mandi lan sak piturute. Nek ula iki tegese gawa wong. Oh. Lah saya aku tak takon karo kowe Drupadi. Lungane dina apa? Anggara. Anggara ki apa? Ora daya kowe pendhita kok ora ngerti anggara iki lho. Anggara ki Selasa. Anggara Selasa terus kasih apa manis?
Anggara kasih. Selasa Kliwon. Waduh, kuwi demit-demit do metu. Yo. Anggara kasih kuwi 4, kasih kuwi 7. Ngawur to, ben meneng wae rasa trewet. Kok ngomong kok dipancai wae. Hitungane dhewe-dhewe saka 5 karo plus jenar iki dhewe-dhewe hitungane. Persen dadi padake. 7 karo 4 niku dijumlah dadi 16. Kuwi ora lunga adoh, mengko bakal bali marang negara Ngamarta ning jebul barang tak takoke karo Danyang Semara Bumi. Sing lenggah nang negara Ngastina sing mawanan pojok Beteng Kidul Wetan. Danyang Semara Bumi mas kandha karo aku yen to kudu nganggo syarat srana. Syarat sranane apa? Abot Werkudara, abot. Nek tak kandhake kowe ora bakal iso kelakon mujuti srana ing kudu dadi syarat para Drupadi kondur marang Praja ing Ngamarta. Nadyan kudu munggah gunung jegur segara. Aku sagu. Oh, name munggah gunung aku percaya karo kowe. Kowe iki bola-bali munggah gunung. Name jegur segara aku percaya karo kowe. Kowe bola-bali jegur. Nang iki syarat iki ora nganggo munggah gunung, jegur segara. Syaratnya iki kudu nganggo bebanten. Wah. Bebantene sapa sing kudu nganggo dadekke tumbal? Tinimbang aku kelangan barep sing duwe rasa sedih merga kelangan bojo. Halu aku negake sapa sing dadekke banten tak nggone banten waton Drupadi bali ning Praja Ngamarta. Teman? Yo tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora bakal mingkuh kowe. Ora bakal mingkuh. Rungana Werkudara. Rungana ingkang setiti miturut mata batinku lan sasmitaning Danyang Semara Bumi. Sing mapan nang ngleksanani. Wah, Kakang Mas sampun dipun penggalih. Monggo kundur mawon kula dherekaken Gusti. Wah, Durna bapakku. Werkudara piye? Dasare apa? Lan sebabe apa kudu nganggo banten? Padine Bagong. Perkara dasar sebabe aku ora ngerti. Aku mung entuk sasmita saka Danyang Semara Bumi. Sing tunggu ning pojok Beteng Wetan Kulon. Mau kidul kulon. Ha, ndeng kidul kulon. Karang Danyang iki nyok pindah-pindah kok ora tetap kok. Wah, ning pokoke Danyang, ketok masilir kupingku. Wah, adem iki cetha nek kuwi laku ning Danyang. wah. Ora sababe, nek pancen kowe kepengin Bayu memulai ya jangka. Ana ing omahe Bagong takoni Bagong isih gelem melu Pandhawa apa ora. Dikandhake nek Bagong iki kudu dadi syarat timbuling para Drupadi. Ngono? Wah, Bagong. Bagong. Bagong kuwi abdi Pandhawa. Nadyan wonge srogal-srogol. Nanging Pandhawa wis keputangan budi karo Bagong. Pandhawa tau tate dimong karo Bagong, digulawenthah karo Bagong. Apa Werkudara bakal mentala mateni Bagong? Nek perkara le mentala karo ora kuwi aku ngerti dhewe, kowe ora bakal mentala. Ning kowe iso nggunakake srana-srana. Merem dipet rasa weruh Bagong, terus sikilmu tak uncalke kena sirahe Bagong pecah wis pisah. Bagong mati. Upama kowe ora mentala Janaka, kon mentang langkap sarana mungkur. Janaka ki wong titis. Jemparing ora usah didelok. Lesane wae mesti kena. Mula Janaka kon mungkur, kon mentang langkap colke jemparing kanthi mungkur, aja nyawang Bagong. Bagong mesti modal. Wis ngono wae, wis dadi syarat baline kunduring para Drupadi nang negara Ngamarta. Nadyan ora weruh aku ora bakal mentala. Nadyan mboten sumerep kula mboten badhe mentala bapa menemban. Ya nek ora mentala ya wis ora usah dadak werna-werna ndang bali ya. Ning para Drupadi ora bakal timbul nang labo-labet karo para Pandhawa. Wah. Janaka piye? Nggih, kula piyambak ugi bingung. Aja bingung, aja bingung. Apa kowe luwih mentala? Nek anak Prabu Puntadewa sedih, penggalihe merga kelangan garwa. Wong sedih iki kembange wong lara. Wong lara iki kembange wong mati. Nek nganti anak Prabu Puntadewa iki kok sedih, atine grantes saben dina, terus ketukulan lelara. Nek ketukulan lelara ora iso ditambani, terus tekaning pati. Apa kowe milih kelangan Kakang tinimbang kelangan Batur? Lah nek aku luwih kelangan Batur. Batur ki dudu sapa-sapa. Batur ki dudu anak, dudu kadang. Ming melu ngempek ngono bae. Mula nek nganti kowe ora mentala ya wis ora apa-apa. Ning ora bakal kowe kelakon ketemu karo Daiwara Drupadi Mbakyumu.
kadangmu sepuh Nalendra Ngamarta bakal saya lara penggalihe. Wong lara ki mesti bakal tekaning pati, mbuh suwe, mbuh cepet mesti bakal dipundhut marang panguwasaning dat kang purwengdat. Merga wong lara ati ki ora duwe tamba. Wong lara ati ki ora ana tambane. Kejaba tambane yen to engkang bisa gawe seneng ing ati, mongko sing gawe seneng ing ati wis ora ana ning negara Ngamarta. Ana Prabu Puntadewa tekaning pati, Bagong urip ning kowe sedih selawase urip merga ora iso ngleksanake dawuh Kadang Tuwa Werkudara. Jaipun para Pandhawa kemawon menika mangke badhe kasembadan. Dasarmu apa kok iso ngaturke bakal kasembadan? Bagong mati, kula wis ngatur to. Nek kepengin gawe pati ning para Pandhawa niku kudu matine Semar lan sak ana-anane. Nggih. Monggo niki wis ana srana Bagong tekaning pati. Kok iso sampean iso ngendika nek Bagong mati Pandhawa ya bakale tekaning pati. Bagong mati, mongko sing mateni Werkudara. Kawula padha ngundangake nek Bagong tekaning pati Werkudara sing mateni. Oh, mesti anak Prabu Puntadewa duka penggalihe. Terus anak Prabu Puntadewa ngukum karo Werkudara. Werkudara kon minggat saka negara Ngamarta. Werkudara mlebu ngalas mati. Nggih, ngoten nggih. Nggih. Lah Petruk Gareng nesu karo wong-wong Pandhawa. Merga wis wani mateni Bagong. Petruk Gareng ngraman teng negara Ngamarta pethuke Janaka do gelut. Petruk Gareng mati saka tangane Janaka, anak Prabu Puntadewa duka melih. Janaka didukani, mlebu ngalas mati. Lho apik to? Rancangane sip to? Perkara kelakon apa ora mbuh. Ning sing penting iso diomongke ngoten lho. Nggih. Nek diturut terus Gareng Petruk Bagong mati, Semar ijen. Semar ijen tingak tinguk. Bingung uripe. Ora ana sing ngladeni, ora sing jak guyon. Ora iso sijak tetembangan liwung. Nggih. Semar sedih. Jukuk ladeng suduk salira, jukuk. Tali gantung. Semar mati. Kantun anak Prabu Puntadewa karo Nekula Sedewa. Nekula Sedewa tansah sedih atine. Wong sedih niku kembange lara. Wong lara kembange mati. Nekula Sedewa mati bareng. Mati bareng wong kembar niku sing siji lara, sing ngrasake lara, siji mati, siji mati. Oh. Kantun anak Prabu Puntadewa piyambak. Bingung, tilang-tilang. Arep nenti arep ngapa? Dadi ratu ra ana penggawane, ra ana nayakane. Nggih. Anak Prabu Puntadewa nglalu. Pun selesai. Pandhawa mati, Panakawan mati. Wonten sing ngamuk. Sing ngamuk sinten? Prabu Kresna, kelangan Pandhawa, kelangan Panakawan. Ditelusur sapa sing miwiti jebul wonten sing blakake nek sing dadi tuk sumbering perkara Begawan Durna. Mongko teng mriku wonten Sencaki. Sencaki nyaut glugu goleki sampeyan. Ajeng dandani omah napa? Mboten. Nggawa glugu niku ajeng ngepruki sampeyan. Ah, mboten mawon. Niku rak karangan sampeyan. Karangan kula karo karangan sampeyan niku wis beda. Kresna ya bingung Pandhawa tekaning pati, Panakawan tekaning pati. Kresna ya ora duwe kanca. Kresna ora duwe ruang. Kresna ora duwe sedulur. Dadi ratu ora duwe kanca, ora duwe ruang, ora duwe sedulur niku sedih atine. Wong sedih niku kembange lara. Wong lara niku kembange mati. Ah. Pun sedaya bakal tekaning pati. Kabeh mati, Pandhawa mati, Kresna mati, Panakawan mati. Terus sing teng donya ming Kurawa. Kurawa, nggih. Kurawa ya sedih ranti kanca. Kurawa do sedih kabeh?
Wong sedih kembange lara, mantekaning mati. Mati ora apa. Ming kantun kula, sampeyan ya sedih ra dikanca. Ning kula tetep seneng, sebabe bendina numpak jaran ngalor ngidul. Ora ana wong ganggu. Merdeka. Pulang sawu kok sampeyan dhewe sing arep golek seneng lho. Lho, nyatane ngoten Katipati. Bodono. Mboten dawuh. Nadyan dereng kasembatan, kula sampun ngaturaken panuwun. Padi kae, Pak. Napa? Sami-sami. Nggih. Ngaten nggih, Bapak Daryo. Wonten dawuh. Budhana kang putusipun ingsun kundur kedaton. Non paramadal pasilan. Yen tambahing pangestu. Bodono. Wonten dawuh, Ger. Kinarya tandha matur nuwun, tandha tarima kasih saking kula kanthi wonten ing sasana pambujanan. Lho, napa menika? Sasana pambujanan menika menapa? Ya ngalah. Pendhitaning ratu kok sasana pambujanan kok ora ngerti. Sasana papan pambujanan menika dahar. Oh, maem. Inggih, kasinggihan mekaten. Oh, nggih, Ger, monggo kula dherekaken. Monggo. Wonten menapa kemawon, Ger? Ayo sinuwun ora presa. Sinuwun ratu kok ana apa wae ora sampean bengi iki kok oleh dinggo nglipur ati kula Depati. Nggih. Kakang Prabu Karno. Nuwun sewu Yayi, bab perkawis menika kula mboten nderek. Kula semanggaken Paman Haryo. Wonten dawuh Tatanan para sata Kurawa lan para kawula. nun inggih ngestaken dawuh Kartowarma wonten timbalan. Budhana kang putusipun ingsun kundur kedaton. Non paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartowarma. Purna gatining pananggilan santus kundur kedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading. Gadhahaken sangganing para mbanceti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil patraning keprabon. Kawis dengan saking Mandura tindak nyosri Naranata katon gumebyar candraning Sang Nata wau.